Bawana mulak malik bumi ubenge saya banter panase srengenge yen wanci awan kaya ngobong jagat kaya panasing manungsa kang laku nesta watak siya buru nafsuning raga. Para manungsa wis ilang sifat kautamane adoh rasa kamanungsane tibes panembahe wengis tumindake kahanan saya rusak racak padha ajak nerak pacak nerajang pernatan angkara murka durung kawiyak. Megegeg uget-uget sadulita hemel-hemel lae sinuwun Prabu Puntadewa sampun sawetawis dangu anggen kula maspaosaken dika sinuwun Puntadewa ingkang semunipun kesrimpet raos rudatin Ndara
lelakon iku adile mung dilakoni Gus yen sampeyan tansah gresah sampeyan tansah gresula tegese ndika maido marang adiling kudrat kamangka kudrat niku sing gawe Gusti sing murbeng dumadi Gus Kakang Semar Puntadewa wis jinejer aning Madyapada dadi Nalendra utawa ratu ingkang duweni kewajiban ya kuwi ngreksa marang katentreman lan karaharjaning bumi Ngamarta nanging ya gene ing ripalungguhan iki Kiai Ngamarta sing kawentar tentrem malih dadi tintrim Ngamarta biyen kondang negara sing tentrem saiki kahanane dadi tintrim Ngamarta negara sing kondang saiki malah kebak ing panandang Kiai yen para kawula ing negara Ngamarta padha nangis njerit rereyongan iki dudu salahe sapa-sapa nanging iki lupute para sentana praja ya kalebu Puntadewa iki Kiai Semar Palugon laguning lekas Lukita lino tingkidung Kadung kadarang amomong memangun manah rahayu hayu ana tan agolong gumolong manaduka nyuwun sewu sinuwun mesti kemawon paduka mboten kekilapan lakuning jagat ubenging bumi niku cakra manggilingan kahanan silih gumanti tentrem menika mboten langgeng ketitik kahanan ingkang dumadi wonten ing bumi negari Ngamarta sakmangke perkara negara sampeyan negara Ngamarta ingkang kebak ing panandang para kawula sing uripe sarwa kecingkrangan awet dayane jaman sing saya sepuh donya sing saya rapuh mbok menawi sampun dados keparenging Gusti sebab nyuwun sewu Ndara nyuwun sewu carane pangeran tresnani marang umate niku ora kok apa wae sing dadi penjaluke dituruti niku mboten ning malah tansah dianakake wujuding pendadaran utawi ujian contoh Rasuling Gusti utusaning pangeran nika rasul niku lak kelebu utusaning pangeran sing ditresnani ning cobi sampeyan teliti sampeyan glejah pundi utusaning pangeran pundi rasuling pangeran
Rasuling pangeran ingkang mulus gesangipun niku pundi? Sedaya boten wonten ingkang mulus, sedaya kebak panandang, sedaya kebak marang pacoban. Mangkono Kiai. Nggih. Boten wonten utusaning pangeran kok sing mulus kepenak sugengipun niku boten wonten. Anane rina wengi mung ketimbrung ing pacoban, katimbrung ing panggoda lan pangrencana. Merga napa? Nyuwun sewu Ndara. Merga niku tandha asihe Gusti marang umate. Guru kok tresna karo murite, ora kok njur murite diumbar sak geleme dhewe niku mboten. Nanging murid kala wau tansah dipun wontenaken pasinaon utawi ujian. Nyuwun sewu. Ing pamrih supaya murid kala wau munggah ing reh derajatipun Ndara. Watone manungsa isih gelem napakake sikil ana bumi, waton nyawa taksih gondelan kalih raga. Sampeyan aja wedi nantang karo pacoban. Negari Ngamarta, bumi Ngamarta sak mangke wiwit saking dhuwur, tengah, ngisor lagi nampa pacoban saking Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Ora nyawang kuwi sugih apa miskin, wong pangkat apa wong melarat, sedaya sami nampi pacoban saking Gusti sing gelar jagat. Kari manungsane niku kuat menapa mboten kalian pandadaring pangeran kala wau, Gus. Nyuwun sewu. Sing sugih ora kuat cobane, dadi wong cetil, ora gelem amal jariah, ora gelem sedekah, niku cobane wong sugih. Wong melarat kok ora kuat ing coba, dadi wong lecet, yen perlu seneng colong jupuk, niku cobane wong melarat. Ngaten. Wong pangkat pejabat kok ora kuat cobane, seneng nyelingkuhke duit negara utawi korupsi. Lho niku. Ganteng rupane ora kuat cobane, kebagusane kangge ngoyak hardaning hawa nafsu. Ayu rupane ora kuat cobane, tipis imane, bobrok mentale, rame 750 sepi yo 150. Lho niku. Niku pun rumus niku, ngaten. Sing inti sarine wong urip aja wedi nantang karo pacoban. Lah sak sampunipun kahanan Ngamarta ingkang kebak ing raos prihatin niki, kula suwun paduka ampun maido, paduka ampun mangku tangan. Ning kudu ana osih ing manah krekating jiwa, melu uyung-uyung hanyeng kuyung kangge srana yuwananing bumi Ngamarta. Sik sakniki Semar tak takon. Yen pancen sampeyan niku Nalendra pengpengan ratu sing kondang, anake Prabu Pandhu Dewanata, banteng-bantenge wong tanah Jawa, paduka sampun mireng napa dereng ing tepining Kali Srayu wekdal sakmangke badhe wonten tumuruning kanugrahaning Jawata ingkang sinebat Wahyu Kamulyan. Sinuwun Prabu Puntadewa sampun pirsa napa dereng? Semareka ten prayetna esmuni rarire eka balik
Wityani Gandayani Wahyu kamulyan Kyai. Nggih. Wahyu kamulyan niku wahyu saking para dewa ingkang ginanipun kinarya ngangkat katentreman lan karaharjaning para kawula Den. Menawi kersa lho, menawi kersa. Ning kula mboten meksa. Yen sampeyan kersa, monggo kula dherekaken nepi utawi tetugur wonten tepining Kali Serayu. Nyiksa raga memulya jiwa. Kridanipun Nalendra lan satriya kedah sarana laku brata Gus. Kiai pindha kepapak obor 1000 satemah padang tetrawangan awit saka pituture Kakang Semar Badranaya. Kayai mulayu enggal gandengen tanganku. Puntadewa bakal nglakoni tapa brata samadhi maladi hening tetugur ana tepining Kali Serayu. Anggayuh nurbuating Gusti kang wujud wahyu kamulyan kuwi mau Kiai. Inggih. Sedya hayu bakal manggih rahayu Gus. Sampeyan ngagem tekad satriya tanah Jawa. Ampun ngantos balik wonten negari Ngamarta menawi wahyu kamulyan dereng sampeyan regem Gus. Iya Kiai. Jelek tumiba gegaran santosa wartane meh teka sikara karoda tatake pangkaton Yaksa Gora Rupa
ore sedeng nalendra yaksa halaku kang malwalya ingkang gambira marang ngisi siyung metu Prabawa Goro mawalian Ditya Durbala harso Yuwang Tete Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku mangkuto kabeh putra siswaku ing pertapan Awiyat anak Angger Lingga Sugarda saka negara Pasir Gumelar pun bapa Begawan Goro Dahana ndarbeni gegayuhan duweni kepinginan kang luhur tumrap pertapan Awiyat kene marmane jeneng sira kabeh ndak kanthi wawan pangandikan sapet jagong ing ripalungguhan sak mengko weh ladalah ya nun inggih bapa nun inggih Kanjeng Bapa Begawan Goro Dahana Ormaos bombong sajroning batos dene keng putra kula pun Lingga Sugarda ratu saking negari Pasir Gumelar pinercaya dipun kanthi wawan pangandikan kalian paduka Rama Penemban Begawan Goro Dahana wonten babakan ingkang pundi kula pun Lingga Sugarda arsa ngangkungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabdanipun Kanjeng Bapa Panemban Begawan Goro Dahana mangkene ya nggih anggonipun bapa dadi pandhita ana kene ndak rasa kaya durung bisa ngangkat kamulyaning para putra siswa sumrambahing abdi miang cantrik kang mapan ana ing pertapan Awiyat kene mula kang saka iku pun bapa kepengin duweni gegayuhan supaya pertapan Awiyat kene saya kuncara bisa luwih anjayeng bawana nggih lajeng cara utawi sarana punapa ingkang badhe dipun lampahi dening pun Bapa Panemban Begawan Goro Dahana nggih Lingga Sugarda kados pundi Bapa Panemban carane ora ana liya kejaba pun bapa kudu cecaketan kelawan Nalendra ing negara Ngastina kang jejuluk Prabu Duryudana yen pun bapa wis bisa cecaketan kelawan Ratu Ngastina pidak jempol karo Prabu Duryudana pertapan Awiyat kene uga mesti bakal melu keangkat derajate nggih nyuwun sewu bapa nyuwun sewu punapa paduka Bapa Panemban dereng mangertos mbok bilih Prabu Duryudana Ratu Ngastina menika andarbeni watak ingkang angkara murka lah menawi paduka Bapa Panemban Begawan Goro Dahana cecaketan kalian Prabu Duryudana pidak jempol kalian para Kurawa mboten wurunga niki mengke saged ngembet daging waras pertapan Awiyat saged kenging awanget angkara murkanipun Prabu Duryudana sakurawanipun Bapa Panemban ya ora apa-apa kabeh wenang usul kabeh wenang duwe gagasan kowe tumenggung kumandang garba kowe bocah tumenggung sing ana ngguri kowe duweni gagasan apa kowe duweni panemu apa nyuwun sewu Bapa Panemban kula mboten saged matur kathah-kathah nek dereng metu kopine Rama Panemban nek dereng metu kopine kula dereng saged matur kathah-kathah
Kowe iki mesti sing mbok pikir perkara konoan. Ger Lingga Sugardo wonten dawuh pawanepan. Aja wasuk melang rasamu ya kuluk. Pun bapa kang dadi gurumu utawa duwe jamu, pun bapa wis bisa milah kang sarta milih endi sing bener kang sarta endi sing luput. Mula aja wedi kangelan. Lingga Sugardo wonten dawuh pawanepan. Kerit lampit berungkat kimpul kirapna wadya balamu saka negara pasir gumelar. Saperlu ngombyongi lakuku sowan marang Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Yen Prabu Duryudana iki mengko duwe perkara, aku kang bakal melu-melu mbantu ngerampungake perkarane Prabu Duryudana. Sing baku niatku supaya pertapan awiyat kene bisa luwih maju krana bisa gandeng negara Ngastina. Senika ngestaken dawuh papanepan budhal dina iki Lingga Sugardo.
Jelangenira sang nar pati lampah hira alon kinarabat badaya yuarna nira
Iwang Suksma adilinuwih paringana pepayung marang panjenengan ingsun satemah hamba bar pepadanganing jagat Ngastina kawula nyuwun sewu duh Koko Prabu Baladewa jimat pepundhen kula donya prapting dalahan Koko Prabu sak rawuh paduka wonten setinggil nagaring Ngastina kula keng rayi Jaka Pitana ngaturaken pambagi pono karami mawantu-wantu kunjuk wonten sandhap paduka Prabu ing Mandura. Wih, lah talah. Ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Kawula nuwun inggih, Yayi. Sanget anggen kula nampi dene semanten sih kadarman paduka dumateng Raka ing Mandura. Dasaripun kula sowan wonten ngarsa paduka wilujeng nir ing sambikala wangsuling atur salam taklimipun keng Raka ing Mandura kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Kawula nuwun inggih duh Koko Prabu dinampi tangan kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing Jojo rumeketing Wardaya miwahana rah daging kayuwanan. Paring pangestu saking paduka Koko Prabu mboten langkung monggo. Kula dherekaken lenggah ingkang kanthi mardikaning penggalih duh Koko Prabu. Pangraos boten kirang prayogi anggen kula sowan Yayi. Kawula nuwun sewu nggih. Anak Prabu Mandura rak sarawuh paduka wonten ing Praja Ngastina kula pun bapa ing Sukalima Pandhita Begawan Durna ngaturaken pambagi panakrami mawantu-wantu mugi kunjuk Nalendra ing Mandura anak Angger Baladewa. Inggih Bapa. Sanget anggen kula nampi handadosaken bombong ing manah kawula. Wangsul ngatur sembah pangabekti kula kunjuk wonten sandhap pepada paduka Bapa Pandhita Durna. Kawula nuwun inggih. Gorawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih mugi amimbuhi kasantosan. Kawula nuwun sewu nggih. Anak Prabu ing Mandura sak rawuh paduka wonten ing Praja Ngastina ingkang paman ing Plasa Jenar ngaturaken pambagi panakrami mugi mawantu-wantu kunjuk. Paman Sengguni nuwun inggih. Sampun kula tampi handadosaken bombong biarawaning manah kula mboten langkung. Salam kula kunjuk dhateng Paman Patih. Kawula naknan. Gerawalan anggen kula mundi mugi amimbuhi kawicaksanan sarta amimbuhi panjanging umur kula nggih anak Prabu. Koko Prabu Baladewa. Para sasat melampah ing panci pangkolong kawatak ing obor sewu. Dene dinten sak mangke paduka Koko Prabu Mandura kepareng minangkani ingkang dados pamutah kula. Rawuh wonten setinggil negaring Ngastina. Kula ingkang minangka wakilipun kadang para Kurawa ngaturaken panuwun duh Koko Prabu Baladewa. Yayi Sabta Ari Kawuri utawi 7 dina kepungkur. Kula nampi sowanipun gandhek sakembaran. Jebul utusan kala wau utusan saking nagari Ngastina. Nyaosaken nawala utawi undangan dhateng keng Raka ing Mandura. Tah, sasampunipun layang kula waos lan kula raos. Wa sing dadi nginggalaken kula sowan wonten ing nagari Ngastina. Mila saking menika do Yayi, slendro ingkang raos, slendro ingkang batos. Gandeng ripalenggan sak mangke ing Raka sampun marak seba. Bebasan hanyidam rujaking cempaluk. Cumengklungen daya-daya weruh gatining karsa. Menawi keniwiret daring kathah ingkang Raka ing Mandura sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentahing sabda sabdanipun Yayi Prabu Duryudana.
permara reh mangus wamya ngambrang kadikaronaning kasuhasiring marga Hamalakung risang gandha mastrat maja leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umya samara wayahanto Koko Prabu menawi wonten sisiping atur kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami punapa to darunanipun dinten sak mangke seru panyuwun kula anggenipun kepingin hamboyongi dhateng paduka Koko Prabu ing Mandura mapan wonten ing negari Ngastina mriki blaka suta blak kutang terus terang dinten sak mangke Yayi Ngastina nembe ketaman ribet jibeg judeg manah kula saking pamawas kula namung paduka Koko Prabu Baladewa ingkang saged ngudari reruwet madhangaken pepeteng Keng Rayi Duryudana ing negari Ngastina nyuwun sewu ingkang dipun kersakaken Yayi Prabu Duryudana kados pundi Yayi Koko Prabu ingkang tansah gumana musik wonten manah kula mboten wonten sanes kejawi kodrating jagat ingkang sinebat perang ingkang benjang dumadi wonten ing Tegal Kurusetra ingkang nami perang Baratayuda Jaya Binangun perang kala wau perang ing antaraning Pandhawa lan Kurawa inggih awit babakan perang Baratayuda Jaya Binangun kala wau ingkang siang pantaraning dalu tansah nyerimpet nyandung wonten ati kula Duh Koko Prabu ingkang dipun kersakaken bab Baratayuda kados pundi Yayi Koko Prabu nyuwun pangapunten mila nganti Duryudana ngundang paduka Koko Prabu Baladewa nyuwun sewu menawi benjang perang Baratayuda Jaya Binangun siyos kelampahan nyuwun sewu paduka Koko Prabu Baladewa badhe mbantu para Pandhawa menapa badhe mbantu para Kurawa Yayi kula aturi nyekseni sedaya ingkang lenggah mapan wonten ing Sringgil negari Ngastina mriki kula aturi midhangetaken lan niteni dhateng ucape Baladewa benjang sak mangsa-mangsa Baratayuda menika dadi Baladewa mboten badhe mbelani dhateng para Pandhawa lah dalah matur nuwun Koko Prabu ning kula nggih mboten badhe mbelani Kurawa Yayi lho kok saged kok kados mekaten niku nalaripun kados pundi kok kados mengkaten niku dasaripun menapa wewatonipun menapa Baratayuda niku perang ing antaraning Pandhawa lan Kurawa lah kok jenengan mboten bela salah sijine mboten bela Pandhawa mboten bela Kurawa menika kanthi dasar menapa ngaten paman Baladewa niku wong tuwa tegese tuwa niku kudu kena tinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi tegese wong tuwa niku kudu kena kanggo conto wong tuwa niku kudu kena nggo gondhelan mongko para Pandhawa niku taksih kadang kula Kurawa inggih taksih kulit daging kula piyambak dadi upama Baladewa niku mbelani salah siji nyuwun sewu ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule melu tatas kejawi saking menika Baladewa niki ya ora pengen diarani wong tuwa sing mban cindhe mban ciladan mila menawi benjang perang Baratayuda Jaya Binangun dumadi Baladewa mboten badhe mbantu sinten-sinten Baladewa tak
tak ningali mawon ramene perang Bharatayuda. Dadi wong nonton niku penak. Rame ya keplok, lucu ya guyu, luwe ya nyang warung. Lho ngoten. Inggih, matur nuwun. Lajeng kula badhe tanglet malih. Miturut petang paduka Koko Prabu Baladewa. Menawi perang Bharatayuda niku kelampahan, ingkang menang niku Pandhawa menapa Kurawa. Ingkang menang niku sing bener, ingkang kalah niku sing luput. Sing leres niku sinten, sing lepat niku sinten. Nek niku Baladewa ora usah dadak matur. Kudune Yayi Duryudana niku saged tanggap, malah sakniki kula sing genti takon marang Yayi Duryudana. Wiwit Kurawa niku taksih bayi abang nganti brangkang nganti saiki dadi satriya kondang. Kurawa niku nate tumindak jujur napa mboten? Nyun sewu. Menawi radi pekewuh anggenipun paduka badhe mangsuli. Tiyang sak jagat, tiyang tak donya niku sampun ngakoni. Wiwit kuncung nganti gelung rina pantaraning wengi. Kurawa niku sing diangkah ora ana liya kejaba mung patine para Pandhawa. Kamangka Pandhawa niku tanpa dosa, kamangka Pandhawa niku tanpa luput. Conto rikala kepungkur nalika jaman lakon Bima Bungkus. Jabang bayinipun Werkudara ingkang riyin wujude bungkus dibucal mapan ana ing tengah alas supados angsal wujuding pangruwatan. Nanging kepripun? Nyatane malah diincim patine karo para Kurawa. Jabang bungkus diranjap gaman kiblat papat, nanging awit saking pangestuning pangeran Jabang bungkus mboten tumekeng pati. Conto malih nalika riyin jaman lakon pendadaran siswa saka 5 ing tata lair mulang perang marang murid latihan to sing balung kuleting kulit, nanging sejatine ana sandi kang piningit wonten reka daya ingkang lungit. Para Kurawa anggenipun badhe ngungkih cara ing pengangkah patine para Pandhawa. Boten niku kemawon Yayi. Rikala jaman lakon babat Wanamarta, Pandhawa jare diwenehi alas. Sing jenenge alas Wisamarta dikon babati para Pandhawa, Pandhawa dikon bangun negara. Ning sejatine para Pandhawa niku diloropke ana tengahing alas kareben Pandhawa mati dipangan setan pripelayangan. Wonten malih Yayi, wonten malih. Jaman lelakon Bale Si Gala-gala. Jare Pandhawa arep diwenehi separone negara Ngastina, Pandhawa dipun papanaken wonten Bale Si Gala-gala. Nalika semanten wanci dalu papan dunungipun Pandhawa malah dipun obong kalian para Kurawa. Sinten to sing duwe gagasan, sinten to sing duwe reka daya, pimpinane ngobong Bale Si Gala-gala niku sinten? Sakmangke wonge ya isih urip, sinten to punika tiyangipun? Kula sing ngongkon. Nggih. Kula sing ngongkon ngobong. Jenengan ngakeni nggih. Kula kraos. Ning sakniki sengguni pun tobat kok nggih. Pun tobat. Sakniki sengguni niku sampun ngibadah. Sengguni iki ngibadah inggih. Nek mboten percaya sampeyan dolan teng omah kula. Sakniki omahe sengguni niku padasane wonten kalih. Padasane dadak ana loro, nggih. Sing siji wonten griya, sing siji kula cangking ngalor ngidul ngoten. Syukur nek ngaten. Lah, Yayi. Kanthi paugeran sedaya kala wau. Kamangka para pinter sampun nate paring pangandikan Suradira jayaning rak swuh brasta tekaping ulah Darmastuti. Sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Tek sing disi ala ing kono wahyune bakal sirna.
kula wantun nemtokaken bala dewa wanita toan bilih benjang perang Baratayuda menika perang Baratayuda menawi sampun dumadi sing menang para Pandhawa sing mawut para Kurawa. Loh, Yayi Prabu Duryudana kok malah ndoprok wonten ngandhap. Koko Prabu menawi sampun cetha nggih gela ingkang tanpa warana benjang perang Baratayuda ingkang unggul para Pandhawa ingkang remuk rempu dadi rempon para Kurawa. Lajeng gunanipun menapa? Gunanipun menapa Duryudana sakurawane badhe nglakoni Baratayuda jaya binangun kala wau. Pramila saking menika Duh Koko Prabu, kula nyuwun tulung sanget dhateng Paduka Koko Prabu Baladewa. Kados pundi reka dayane supados Baratayuda menika wurung Baratayuda ora sida kelakon. Syaratipun menapa kula nderek, perbeyanipun menapa Duryudana lamung manut. Bakune Baratayuda saged wurung. Sinten malih ingkang badhe kula suwuni senjata pitulung tombak kenceng. Kejawi namung Paduka Koko Prabu Baladewa. Nggih. Jenengan lenggah riyin, jenengan tata rasa jenengan. Jenengan semelehke pikir jenengan langkung riyin Yayi. Monggo. Monggo lenggah ingkang prayogi langkung riyin Yayi. Leng-lenging driya mangu-mangu mangunggung kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin ing lir-lena tanpa kanin yen tandulusa yen tandulusa mengko sang dyahupama nyun sewu Yayi, menawi saestu Yayi Duryudana kepengin perang Baratayuda niku wurung, menawi Paduka Yayi Duryudana kepengin perang Baratayuda niku gagal, kula sagah minangka talang. Yayi, saestu Koko Prabu, saestu Yayi. Caranipun kados pundi? Ngaten. Waton negare Ngastina niku jenengan balekke teng para Pandhawa bar rasida perang Baratayuda. Niku syarat ingkang wos pisan. Syarat angka kalih nek kepengin Baratayuda jaya binangun niku batal. Wiwit sakniki para Kurawa kudu gelem tumindak becik. Ngedoi tumindak nista, ngedoi tumindak culika lan angkara murka. Jenengan conto Pandhawa nika. Awan bengi sing diudi mung tumindak becik lan tansah prihatin demen tirakat hanggayuh wayuning Gusti sing gelar jagat. Nah niki sisan gawe yen Kurawa pancen kepengin tumindak becik sak wutuhe. Nglereni tumindak jahat miwiti Kurawa anggenipun sak mangke badhe tobat. Manut
pangsing ingkang kula tampi sekedhap malih Jawata utawi dewa badhe nurunaken kanugrahan. Kanugrahan kala wau sinebat wahyuning kamulyan. Prayogi kanugrahan niki kula aturi gayuh Yayi supados saged nyrambahi kamulyan kang sarta katentremaning sedaya kawula ingkang mapan wonten ing negara Ngastina mriki. Siji Ngastina mang balekke sakwutuhe marang para Pandhawa. Angka kalih jenengan gayuh kanugrahaning dewa ingkang sinebat wahyu kamulyan. Menawi kalih syarat kala wau paduka saged mujuti fa insyaallah Baratayuda badhe wurung Kurawa bakal slamet donyane nganti tekan akhirate. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kata samyana arka wonten dwirata makta pedhot saking wandilan sawenehan arga kudu dilar pandengan mangya darajateng mraja kawuryan wasunya ruri Rurah pangrehing ukara karana tanpa malupi ati lar silas putih Amit pasang kalimang babi tidak bener saking siku dendaning Abathara Sinuwun kula pun Bambang Aswatama ingkang abiyantara sowan wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Bambang Aswatama kula wonten dawuh ana parigawe apa munggah stinggil tanpa tinimbalan ngaturi ketiwasan Sinuwun wonten pasiban Jawi geger njaba geger nok-nok tendu inggih apa ana gajah pedhot saka pantilan macan mijil saka karangkeng kudu kang karapan dengan gedhe-gedhe parang muka kahanempuh gati mboten geger wonten Jawi amargi wonten para pranipun pandhita ingkang hapas raseksa badhe mingkih wonten Pendhapi Agung Negari Ngastina tamune wujuding Brahmana inggih Sinuwun yen ngono weneh ana dalan supaya ngadhep marang panjenengan ingsun ngestaken dawuh wadal pasilan Sinuwun. Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang
susung angin ngendi nggone amit pasang kaliman tabi pisawanan kula sinabeta ing ila-ila dene dumawang tawang tawang kula ingkang abiyantara wonten Stinggil Negaring Astina sembah kula siniwin sinuwun Prabu Duryudana ana brahmana ngaturke sungkem munggah ana Stinggil kuwi sapa mburi saka ngendi Sudi Amastani kula pun begawan Gorodahana kula wingking saking pertapan Awiyat mugi paduka purun nampi sembah sungkem kula iya wis ndak tampa tiba sepadha-padha sowan Wanangastina pembutuhke Prabiya kanggo mbangun pertapanmu babar pisan boten siniwin malah kepara kula sowan wonten ngarsa paduka kula menika namung badhe pamer dateng jengandika Sinuwun Duryudana. Apa kowe bakal pamer bondo donya? Mboten. Banjur apa sing kok pamer ki? Kula badhe pamer kasekten. Awit kula menika pandhita ingkang sampun kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya. Pandhita ingkang sampun kula pandhita ingkang kesdik ing paningal ngerti sadurunge winarah. Kula pandhita ingkang wasis umbyak ing akathah ngandharaken mekaten yen kowe pancen pandhita sing wasis lantip panggrahi tamu mara gage batangen dina iki Duryudana lagi mikir apa nun dos pundi Sinuwun yen pancen kowe pendhita sekti lantip panggrahi tamu dina iki Duryudana lagi mikirake apa woi lha menawi niku gampil saklebatan kemawon sampun ketinggal lamun samangke paduka anggadhahi gegayuhan nanging taksih bingung gegayuhan apa Gorodahana nyuwun sewu paduka Sinuwun Duryudana bingung awit wedi kalah mungsuh para Pandhawa benjang ing perang agung Baratayuda Jaya Binangun wekasan paduka Prabu Duryudana kepingin hanggaduh kanugrahaning dewa ingkang winastan wahyu kamulyan leres napa boten edan Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajaping lawang susung angin ngendi nggone ing jagat Diwatara Siabatur jagat papan sing ngendi kula wonten dawuh nggih wonten pendhita ampuh sowan dhateng mriki inggih menika mapan kebeneran kok nggih adat saben pendhita sing sowan dhateng Astina niku mboten wonten tanjane ning pendhita niki ngerti sing kula pikir nyuwun sewu panemban menawi paduka menika pandhita sing ampuh sakniki jenengan bedhek kula niku sinten genah sampeyan niku Patih Ngastina Patih Sengkuni nggih to lah kok ya wis iso roh karo jenengku pisan kas panemban pisan kas yen pancen panjenengan kuwi pendhita ampuh nyuwun sewu sesuk jam 11 bengi niku nomere metu pinten panemban Patih Sengguni nggih ora kena dolanan ngaten niku mergo nomboki jam 11 bengi ngaten niku klebu larangane agama larangane negara mboten pareng ning yen pengin entek duit sampean mang tomboki mang tukokke 379 ngaten lah dalah menehi sonji malah kon ngentekke duit
Panembahan kula wonten dawuh sinipun. Pancen bener sun kepengin ngentuki wujuding wahyu kamulyan. Apa kowe saguh bebantu marang Duryudana? Wah, lahir terusing batin. Kula sagah sabiyantu. Sebabipun menapa pendak-pendak Kurawa kok mboten saged ngentuki wahyu. Kula niku sampun saged nggagapi. Sabab wonten sing dadi pepalang. Pepalangi sapa? Mboten wonten sanes kejawi namung para Pandhawa. Wahyu kamulyan niku sing iso ngregem mung para ratu, mung para Nalindra. Pandhawa ratune sapa mboten wonten sanes kejawi Puntadewa. Syarat-saranane wahyu saged cumandhak wonten bumi Ngastina menika gampil. Syarat-saranane apa Panembahan? Sing kulina nampa wahyu kudu dipateni. Dina iki yen Puntadewa iso mati mboten aneh mboten mokal wahyu saged tumurun wonten ing negari Ngastina mriki. Mokal Duryudana bisa mateni Puntadewa. Awit negara Ngamarta Senapati Desatrisna Mandraguna Panembahan. Oh lah dalah. Sekti niku ora nggur blegere. Ning sejatine Pandhawa niku ringkih. Kekuatane Pandhawa niku namung teng Werkudara. Mengko yen Puntadewa wis mati, ora wurunga Werkudarane ya bakal mikir ngenes suwe-suwe ya mati. Werkudara ketoke kuat ning niku jane wong bodho, ibarate kewan Werkudara niku jaran. Dikon ngalor ya ngalor, dikon ngidul ya ngidul. Apa meneh si Janaka. Janaka niku gayane duwe gelar lelanang ing jagat lancuring Madyapada, jare satriya kondang, jare satriya bagus. Ning nek pun didepi wong wedok ayu, Janaka niku pun bingung golek hotel, ngoten niku. Aja hotel-hotelan nggih. Yen Paduka mboten saged mateni Puntadewa, Guru daono sing bari soroh bau. Kula sing bari soroh tenaga. Kula pun begawan Guru daono kang sakang nugel gulune Puntadewa. Guru taruh biangsa duwe. Pradhananda mlirigina pabuka yayasinipi Jojo bang mawinga-winga wengis Wis malaning krat leketing jagat gelak-gelip warsmaning jajelar sukertaning bawana setan membo menungso. Ucapmu ngarep kowe saguh bakale mbantu Yayi Duryudana. Anggone bakal nyadang Kang Sarta nyadang wujuding wahyu kamulyan. Aku melu seneng, aku melu bungah, Baladewa melu mongkok. Ning pungkasane tembungmu wahyu bisa ditampa Yayi Duryudana nanging nganggo syarat kudu ngateni Yayi Prabu Puntadewa. Kuwi sing aku ora matuk, kuwi sing Baladewa ora sarujuk. Nyuwun sewu. Sampeyan niku sinten ngerti-ngerti kok bengak-bengok. Lho, kowe durung weruh karo aku, Nembe sepisan ji niki kula ketemu kali sampeyan. Lek nomor 4 jare Gopur Narendra Mandura Prabu Baladewa. Balarama Kusuma Malikata Karsana Kakrasana ya kowe iki. Weh, dalah. Sampeyan ratu kondang, ratu galak, ratu Mandura nika. Iya. Mula yen kowe sing ngeman karo nyawamu bali yo. Minggato. Mengki riyen to Kok bareng krungu mateni Puntadewa sampeyan kok nesu bareng ngerti ngrungokke Puntadewa arep tak pateni sampeyan kok muring-muring sambung rapete niku napa kali sampeyan dudu sarak dudu kadang yen mati melu kilangan. Yen isih kepengin nyawang sorot ing srengenge isih kepengin ngrasake ngemut legining gula. Mara gage kowe minggato, mara gage kowe minggawa. Kowe kena mateni Puntadewa nanging langkauna dhisik bangke Ratu Mandura Prabu Baladewa iki. Weh, lah dalah Prabu Baladewa. Aja mung bengak-bengok. Ayo ndi dodo nyoh dodo. Adu kasekten. Mungsuh begawan Guru daono kelakon tak remet dadi glalaring epek-epek. Tak enteni ning alun-alun Ngastina tak suweki cangkemmu bangsat kowe.
Baladewa kok nesu-nesu niku jane pernah apane karo Puntadewa. Prabu Baladewa kuwi isih kapernah sedulure tuwa para Pandhawa. Oh, isih warise to? Iya. Oh, layak nesu. Aku ora ngerti yen isih warise. Sing kebangetene Patih Sengkuni ngerti yen isih warise kok aku ndak diomongi. Jenengan jane pun kula kedepi lho Panembahan. Sing ngerti ya sapa wong sampean gawe kacamata ireng ngono. Ning ampun kuwatir. Ampun kuwatir Sinuwun. Prabu Baladewa niku kelebu Ratu Lilin. Maknane Ratu Lilin gampang kobong ning yo gampang lilih. Waton Gorodana tasih ngadeg-jejeg wonten bumi Ngastina mboten badhe siraping keberapun Ngastina badhe doyong. Malah menawi kepareng kula ingkang badhe dados pandhita utawi pujangga agung mapan wonten Ngastina mriki. Lole. Lole sate gule enak rasane, sinden ayu enak rasane. Gorodana. Lah kok lancang tembungmu Gorodana. Kowe kepengin dadi pendhita dadi pujangga agung ana negara Ngastina. Apa kowe ora tau maca layang kabar Ngastina Pos? Yen Ngastina kene wis ana pendhitane, pendhita sing manyar-manyar, pendhita sing sekti kalintang ora mung dapurmu wae. Sampeyan ki sapa? Pandhita Durna. Teka-teka ngerti-ngerti kowe arep nglengser karo kelungguhanku. Pengen dadi pendhita, pengen dadi pujangga agung mapan ana negara Ngastina. Pandhita ora ngerti tata krama kaya sekti-sektiya dhewe. Monggo. Yen kowe kepengin dadi pendhita nang Ngastina kene monggo, watmu santet wetemu ora bosok diundang Pendhita Durna. Apa sampeyan ya arep dadi patih pisan, Nek pengen dadi patih monggo, nek pengen dadi patih monggo. Tak pasrahne sampeyan Panembahan ora kok Sengkuni ora. Awit Ngastina kuwi yen pati ora Sengkuni kurang cocok. Sebabe Patih Sengkuni iki patih sing kondang. Kondang kebagusane mboten, kondang kepinterane mboten. Lah terus kondang apane? Kondang Bandar Dadu. Iya, ya ora apa-apa Bandar Dadu watone aku isih dadi patih. Alhamdulillah. Sinuwun Prabu Duryudana keparenga kula nyuwun pamit perkawis Prabu Baladewa kula ingkang badhe ngrampungaken. Sing baku Puntadewa kudu tugel gulune setemah wahyu kamulyan saged kaboyong mapan wonten ing Praja Ngastina. Duga-duga kinawa ngati-ngati aja nganti keri Paman Sengkuni kula wonten dawuh ampun nigakaken Begawan Gorodana. Paduka perintahaken Sata Kurawa kinen ndumbani tindakipun Begawan Gorodana ngestaken dawuh amit madal pasilan gandanya sekar keadung tuwin kembang
Nyadong dawa man. Hei. Hei hei. Ha ha. Hei hei. Hei. Ha. Oi. Dumawur mangawur-awur-awuran pengarane ngajurit gong maguru gongso tatakaya butula wara pangri ing turang gesti miwang duaja kang kekitir ora kata ingkang duaja duaja lelayu sehabit Ngoi lah salah ya kula nuwun man Patih Paman Singguni sampeyan metu njaba ngawe Sangya Para Kurawa kula pun Dursasana nyadong dawa man nuwun inggih Paman kula pun Jayadratna kula pun Kartamarma surtayu cumadung dawa man putra Pedhayangan Sotama nyadong dawa man tak Panjenengan man kula pun nyadong dawa kula pun Dulma Gati man kula pun cumadong dawa man Paman Singguni my uncle Singguni please tell you tell for me what happened Pasewakan man please Paman Suzuki man Sengguni ya Suzuki piye ting pecetot ngono rek kabeh Kurawa wae sak mengko padha gatekno rungokno kang sarta nglakonana kados pundi man nampa dawuh saka anak Angger Sinuwun Duryudana kowe kabeh para Kurawa ndak perintah ndombani laku ning Begawan Gorodahana saka Pratapan Nawiyat Begawan Gorodahana sumagung gayuhake wujute wahyu kamulyan kanggo negara Ngastina nanging kudu ditumbali sirahe Puntadewa lamun Puntadewa isih meger-muger urip tangeh Kurawa bisa ngantukke kanugrahan mula ya mulya lan orane Kurawa gumantung saka tumandange Begawan Gorodahana kang sarta sinengkuyung para sata Kurawa. Wela dalah niki bidal golek wahyu man critane kaya mangkono Dursasana. Nggih ngestaken dawuh. Ayo le Dharmagati golek wahyu le. Lah wis apalan.
Angger perintah Kurawa kok mesti kon golek wahyu, liyane po gek enek. Iki dawuh le ora kena bantah. Nggih, Gustaken dawuh. Larak ngono wis ora usah ndedawa wektu. Nggih, senika Pan. Nggo golek wahyu nggo. Nek ora entuk wahyu ya kisah kecekle napa nggo. Entuke sinden ya go mulih ngoten. Wong edan swatama. Kula wonten dawuh pamat muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih ya nggih. Metuwa njaba undang wadya ngiras pantos dadi pambateng laku amit madal pasilan. Aja kaya bocah cilik swatama. Sangapati sigra Maranata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyakku meregut lampahe binarung trapyak watang agate ku malar ngabagi sorae kumuro sorae rame gumurung binarung tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka cucu ing baris budaling prawadya bala kumregut gemya lumaris budaling prawadya bala tekan tambur wong beri sajuru-juru suling sompet punya sesauran mamurahan budaling prawadya bala
bangsa kaimeroke berjajaran pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu, berjanji tanah airku, tanah airku Indonesia. Oh, Hey, maju, maju, yo. Yo, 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 yo. Maju, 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 maju. Yo, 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 yo.